Cikson masih bersama dengan audio Kisinan 2. Atine sapa sing kuat yen mung dadi ladang curhat hari-hari rasane kecewa berat. Sapa wong sing ora mangkel rasane koyo diserkel sirahmu mat atine kecewa dobel. Koyo-koyo duweni wis kadung sepenuh hati jebule mung baleni kisinan terulang lagi. Bola bali dolanan bola bali wis kapusan janji manis nalika awal pacaran dadi badut tak lakoni dadi payung wis ngalami kadung elus ora mikir cinta tak pasah kre Gusti. Yo asik. Kaya kuyong duweni wis kadung sepenuh hati jebule mung baleni kisinan terulang lagi. Bola bali dolanan bola bali wis kapusan janji manis nalika awal pacaran dadi badut tak lakoni dadi payung wis ngalami kadung elus ora mikir cinta tak pasrah ke Gusti. Asih betul audio Cinta. Koyo-koyo duweni wis kadung sepenuh hati jebule mung baleni kisinan terulang lagi. Bola bali dolanan bola bali wis kapusan janji manis nalika awal pacaran dadi badut tak lakoni dadi payung wis ngalami kadung alus ora mikir cinta tak pasah ke Gusti. Yo masih bersama Teguh Audio. Koyo-koyo duweni wis kadung sepenuh hati jebule mung baleni kisinan terulang lagi.
manis nalika awal pacaran. Dadi patut tak lakoni, dadi payung wis ngalami. Kadung alus ora mikir, cinta tak pasrahke Gusti. Cararan yo. Bola balik dolanan, bola bali wis kapusan. Janji manis nalika awal pacaran. Dadi padha tak lakoni, dadi payung wis ngalemi. Kadung alus ora mikir, cinta tak pasrahke Gusti.